Raja Sulaksana tejane wong anyar katon. Ilang tejane cumlorot sak sodo lanang jumleger kari menungsane. Derek niku sinten amin? Nggih. Kula Pak Cukup yogane Pak Turah. Artine cukup sing disandang lan sing dipangan sampe turah-turah. Lah nek turah-turah kula niki kok ditutangi sik. Kula dhewe golek utangan gedebekan ta nek. Lah sampean niki saking pundi pinangkane? Kula saking Suraraya Adilinuwih. Artine Surawani Loyopati. Adi Bagus Linuwih samubarang kalire. Lho mboten udare. Oh, dados ngoten. Nggih, ngoten niku. Jlentrehe pokoke. Nggih. Lajeng panjenengan menika sinten? Lah niki dhasun pundi? Nami kula Darmo Julik. Artine Darmo niku temen, Julik niku duta perwakilan, lan niki dusun Karang Kadempel. Oh, dados dusun Karang Kadempel. Nggih. Tebih saking Suralaya dumugi Karang Kadempel. Niki napa sampean padosi, Dik? Sing kula padosi akeh. Ngoten ta. Madosi griyane Mbok Rondo sing gadah petetan Pitik Doro aran Sekar Jaya Mulya sing dereng rontok sarine. Lho lah nggih ngriki sing sampean padosi, Dik, cocok nggih ngriki niku. Wah, nek ngoten dapur kleresan mapan kebeneran nek ngoten niku. Enten paribasane, Dik, tumbo oleh tutup bantal oleh guling. Sampeyan kok pinter paribasan sampeyan iki. Aku lan iki golongane seniman. Nggih. Tebe saking Suralaya lewat dalan pundi sampeyan wau, Dik? Liwat lorong tengah, kiwa tengen Karang Kidri, kadek numpak jaran napas. Lho, jaran napas? Nggih. Lajeng pirantene jaran napas niku nopo, Dik? Niki kula genaken. Lise, nggih. Gemis setiti hati-hati. Cemeti ati suci. Teropong waskito lahir terusing batin. Lapak sadat panetep panotogomo. Pun ngatos. Kados dalang ngoten kodhe, kados rumen kula. Rumen kula. Dalang lah dalang gresang neno. Tebih saking Suralaya dumugi Karang Kadempel driki. Napa mboten kendel sampean wau, Dik? Lho, kula kendel nok kutha Mesir. Nggih, griya sampean iki sing kula sir. Nggih. Lah saking sampean beton niku napa? Niki ta? Nggih. Niki sawung Setawana. Tegese, Dik, sawung jago. Seto putih wono alas. Terus candrane jago niku napa mawon? Wah, macem-macem derek iki. Nggih, sih sampean terangaken siji-sijine. Nggih. Napa mawon? Dugi pundi sing sampean takokaken kula jawab. Nggih, lah jago sampean niku ndase niku sing diarani ndas napa? Ndase cepuk emas tunggul naga. Nggih. Lah gulune, Dik? Tunggul wulung. Mripate merah delima. Cenggere emas berlian. Cucu aran wesi pulau sani. Lah kupinge suling Bremoro, jembele sumber Komojoyo. Rawi sih cindiamo. Dik, kari situ niki, Dik. Sing putih. Kula jeneng ngomong kok sungkan. Mboten napa-napa, mriki mboten enten wadi. Iki enten jlentrehe dhewe-dhewe. Mari rawi sih niku dadak. Lah teleke, Dik. Oh, tadi takon ikune ta sampean? Nggih. Wadah rasa. Kuwayan. Nah, niku wau sing jenenge kotenane wau. Wadah rasa niku derek. Lah kuwayane, Dik. Nek Jawarna, la ulese Mancawarna. Lho, kok saged Mancawarna napa dumunung iki? Ana putih, ana abang, ana kuning lan ana ireng. Oh, niku iki dumunung iki. Lah maknane, Dik? Coba sampean terangaken. Nah, siji-siji iki. Putih nok wetan panggonane, manukane kutul, gunungane kapur, segarane santen, kembange kembang cempoko, kutane sloko sing mengku Bathara Guru manjing nok ati suci. Nggih. Nek cek ngoten. Lah sing abang iki, nek sing abang iki nok kidul panggonane, manukane ulung, segarane getih, gununge geni.
kembange warawari bang kutane temboko sing mengku Bathara Brama manjing nok dolpo mongso sampe kudu atur kula lah sing kuning niku dik lek sing kuning iki kulon panggonane manukane kepodang segarane madu gunungane welirang kembangane kenikir kutane kuningan sing mengku Bathara Kamajaya manjinge nok kebraen. Sanes braun lho nggih. Braen iki nggih. Lah sakniki kantun setunggal. Lah sing ireng niku napa maknane, Dik? Sing pundi sing ireng menthil iki? Maknane niku. Nek ireng niki enten lur panggonane. Manukane gagak, segarane nilo, gununge areng, kembangane menthel. Kutane wesi sing mengku Bathara Wisnu manjinge nok sifat kelanggengan. Oh, tadi ini kujelentrei dere. Ini ngotot bersejarah gitu. Enggak, sampe ini kandang, ini kok percaya. Lah, saat ini suwiwini. Nah, suwiwini belah jagat. Sikile di songgo bumi. Jalune sifat jendek gumolo netro. Nggih, amit sewu dik monggo-monggo nggih. Betik sampean iki mboten tau tarung ta? Lho. Betik kula dereng nate tarung dere. Tapi jalune kok bodol ngono. Tapi lek kadung tarung, nggih. Tarung sepisan kena jalune betik kula abuh. Mboten saged waras rong dina ta abune. Saged waras. Lek pun sangang wulan 10 dina saged waras lek dijelokaken dukun bayi. Disita kok sampean kok malah belarar mriku sithik kok lair lah cakar iki napane cakar sapu jagat buntute tebusak uyun sineret kaya mega diapit klo kukune lempu yang akik lah sakniki iki pakane mboten mesti lan kok gadah yotron nggih sego jagung pakane sego putih iwak ati jangan kluwi. Oh, lah maknane iki, maknane ngeten. Sego putih niku nek wis suci. Lah nek wis suci kudu sing ati-ati supaya luwe-luwe sing disandang lan sing dipangan. Lah ngombene iki, ngombene wadah kawah Candra Cimuka. Isine banyu Durga pangoso-ngoso. Lah sing ngombene niku sih mboten mesti kadang-kadang ngaji bareng. Nek ngomong sing genah napa, Dik? Bingung. Jadi sih, sing ngombe ini dulu papat lima badan, sing papat manjing nok kebrat, sing siji wujud. Wujud tanjung nih lo, wujud tanjung. Sing wujud nih lo. Bukti dah. Lah makna nih dek, kebrat niku wetan kulon lor lan kidul. Dene wujud niku rumien tukang potong. Kocok kulon. Tegese wujud niku pancer dere. Ngoten ta. Niki pangkringane, Dik. Sampe jelas. Pangkringane Kajeng Krudha Mandira. Peturane dalem mak digondo bantal piwarah kemul pitutur. Dene kurungane lair lan batin mudune jengkar guling kursi gading. Ngoten ta. Warang kok gading. Lah kok jago sampean niku mandel mawon. Mboten saged kloruk ta? Lho, nggih saged, Dik. Cuma sak umur kloruk pisan tok. Kluruke aku ya. Kluruke wayah jam 8 esuk metu nok ayonane sida dadi diapit lan diadepi para priayi diulang bapak Naim. Nggih. Rasane iki kula takon, ulangane napa, Dik? Laras kali agamane. Dene nek agama Islam nggih diulang syahadat. Ngoten lho. Oh, lah niku wau sing sampeyan maksud nggih. Nggih, ngene ku wau. Mudune jengkar guling kursi gading niku dik napa maknane dik nggih sak lebete lan sak jerone gerdin nggih dodo siji tinawonan nggih pekupone jero turon isi putri kaudanan sang putra nipo bangkon. Ngoten ta maksude kula lek krungu turon kudu ngantuk mawon. Lah sak niki dik kula takon malih weteng ngene iku isine napa jago sampean? Kok iki bingung kula lek ngomong niku. Lah weteng ngene iku. Nggih, sampean jawab sih, Dik. Nggih, sampean wau pun jelas ah. Nggih, jelas. Sing sak lebeting sak jroning gerdin wau. Nggih, dodo siji tinawonan, pekupone jero turun, isi putri kaudunan.
Sang putra nipo pangkon nggih. Lek sampean takon isine wetenge nggih. Wetenge isi beras endok lan mas. Beras tegese iber-iber. Ojo sampe uas. Dene endok puro datari yen emas werwo gram-gramane. Werwo leleri. Kulo niku nek lu gram-gramane ladeng-deng mawon desa niki mas bodho nare de. Soalnya sing dhisik kadang sampean sekolah kan. Lah saniki telene, Dik. Isi opo isine, Dik? Ya isine rojo brono. Mas peces lan tidan lantaan. Mbah lo, isi ketumbar lan mrica tegese kemantene gak bakal diumbar tapi bakal dilolong. Ngoten, saniki kula pun jelas, Dik. Jago sampean niku jago petingan, nggih. Sinten jago niki? Nggih. Lho, ya nopo sampean niku? Bawi jet. Lho dasar keporo nyoto niku. Ya nopo? Sanes jago sembarangan iki. Lho mboten, sanes jago-jago rajen niku mboten. Lah nek ngoten, Dik, amri saene monggo seduluran kali kula jago niku kula peki. Pak pek, pak pok ya nopo sampean niku? Ngawur. Mpun dedher perkara lho sampean iki. Lah nek perlu nggih kula rebut kanthi pecahe dodo utahe ludiro. Lho. Ala saged nyempal bau kula, monggo sampean rebut jago niki. Lho Dik, sing awas ati-ati lho Dik. Lho, sampean nek leno lho ilang duit sampean Dik. Lho, sampean niku ayo, sampean rebut jago kula. Surat, surat.